Fitri, ayo Mbak Ayu langsung merapat sini kita kasih spesial. Mas Eko aku di sini, dirimu di mana? Zul iyo Mas Bagong awur kita nanti suan ke sana. Iya Mas. Netes banyune moto aku nangis ketiban nondo. Rondo tak kira prawan bareng wis kawin anake sakandang. Iya Pak Bos awur Dik kok dirimu toh aku gimana nasibnya? Iya awur duwe anak sagede kingkong akhirnya orang melong gawe melong ngomong awur Pak Bos terima kasih spesial buat berkah barokah PO Haryanto bela ya yang di belakang enak ya Bunda Siti. Semono wayah kawin agak bal-balan tamune akeh tenan nganti sing delok akeh sing pingsan. Wah tamune akeh tenan entuk duit karung-karungan sing padha kondangan nganti padha kelanan rawan rodo ayo jajan mana enak rasane anak limo turu bareng kumpul ning kloso angge orang melong gawe melong ngomong satu lagi Mas kamera yo kita kemana Dik? aku di sini apa di mana Mbak Siti. Nondong rondo tak kira prawan bareng wis kawin anake sakandang. jajan aku wis rondo tuwa anakku lima nanging sing bisa nyolak balik kaya goreng telo sapi mana larang rekane anak lima beda biakake bareng kumpul ning kloso orang melong gawe melong ngomong tuku desa anake penting pake akeh duwite orang melong gawe melong ngomong entuk rondo anake limo turu bareng kumpul ning kloso orang melong gawe melong ngomong tuku pite